sugeng sonten kadang-kadang kula wonten ing pundi papan kemawon kadang-kadang seniman lan kadang-kadang sanesipun sampun dangu mboten sowan wonten ngarsa panjenengan. Jadi kelurusan kula wau ngacarane manten ingkang wonten kesenianipun kawitan. Sinaosa namung cuplikan pedot-pedot sound systemipun kirang sae, tapi mboten ngenalaken alat ingkang canggih ngaten. Namung tasih wonten dipun tasih saged dipun pirengaken. Nembang kula wau tembang ajar tembang Ojo Lamis dipun wiwiti bawa, bawanipun bawa sinom nanging kalau imanipun kepedot yang pun kesupen ingkang remen dateng budaya Jawi babakan manten lan sanes-sanesipun pun kesupen subscribe, like, share, lan komen wonten ing channel YouTube kula Pranoto Coro lan MC Ari Wibowo. Nggih, menika tembangipun bawa sinom. Larasipun mulai mboten lepat laras pelok 46. Yen kowe senang lalewat ada aneh senang lame bate alung pra sojo mung walengku ojo yen kowe seneng lamis gampang kena ing bendu tumraping sesrawungan mbok aja sok demen lame senang lamis podo karo daman citro aja sok gampang janji wong bagus yen to amung lamis. Monggo salajengipun menika wonten rekamanipun sinaosa swantenipun kirang sae sugeng midhangetaken. Thank you.
Subscribe, like, lan komen wonten ing channel YouTube kula. Matur nuwun, ngantos pinanggih malih wonten ing pahaman sanesipun.